Suwoyoso dicekel. Niki. Suwoyoso dicekel. Piye Petro? Unta Dewa. Kok ora iso kecekel? Ora iso, mulane angel. Lah niki ngelmu niki lho, kita. Niki, tinggi-tinggi teng mriki. Niki supaya saja. Hut. Yo, ora iso kecekel. Lho metune. Hut. Kok yo angel yo. Ratu-ratu do diapusi. Agak buatan iso, niki mengelmune wong edan kok. Lho, niki ini usura kena, wong tangane dhewe kok. Oh, trondolo. Lho, nuwun ajeng suwita. Penduduk saking? Kula saking, anu-anu. Sangu Banyu. Sangu Banyu ke? Ajeng suwita sang begawan Bima Suci nembe sakit darahipun manggih minggah sampun boten nampi pasien. Aduh sampun nggih. Oh wela jagat dewa batur jagat mangistungkara bapa dana wonten dawa kan sareng kula kan bapa dana dipun utus supados bidal wonten ing arga kilasa mestu padha dawuhipun kan Yai Prabu Duryudana supados anjodhak papanipun pandhita anyar karta ingkang nami Bima Suci nyata leres kendhianipun paman Arya Sengkuni lan bapa Durna jebul Bima Suci menika sampun saged dipun pesthekaken menika namung sesinglonipun Werkudara. Lah, kula sampun matur. Ketawis kok nggih, ketawis. Ing atase nuwun sewu, pendhita anyar kok siswane wis para putra Pandhawa. Niki malah ketok Antasena, lah niki malah Hanoman barang suwita teng arepe teng ngersaning Bima Suci. Oh, pancen ketok banget. Nek Bima Suci niku pancen anak kula Werkudara pun nggih. Mboten samawi. Penggalih ingkang tidak tumuntur sama ke dipondasi pada Bima Suci lunga soal ngargo kilasa menaik Bima Suci buatan kurun kisah soal ngargo kilasa. Oh kedai pun dipon peksa sepados dipon jiat sarono pari peksa kaya caya kaya kelangan ukoroi bapak Durna kendel Anoman wonten timbalan bukti kulo katur sini pun iya ya Anoman tak tompo pengestu ku tanpa nono nri penemban Durna bukti kulo katur iya Anoman tak tompo pengestu ku tanpa nono iya nyok iya lo pun diingga jimat paripin daya nengka santusan dekeno pati harus sengguni bukti kulo kunjo iya ya Anoman tak tompo pengestu ku tanpa nono nri pak dia aku ngantur kesembah ya pak di Antasena tak tompo pengestu ku tanpa nono ya cah bagus iya simbah Duran Durna Simbah Durna aku ngaturke bektiku katur. Ya tak tambah Antasena. Putuku cabaku candrunet. Pengestuku tampan ana Antasena. Simbah Patih bektiku katur. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa sinuwun dene patuku rawuh wonten ing arga kilasa? Anoman, wonten timbalan. Aku tak takon karo kowe mara gage wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Kowe kok mapan ing arga kilasa kuwi wigatine? Ih, sawetawis kula suwita wonten resanipun sang begawan Bima Suci. Lah dalah, yen ngono pancen kepara nyata. Yen to ngarga kilasa kene ana pendhita anyar katon ingkang keparab begawan Bima Suci. Bener ngono to? Ih, kasinggihan mekaten. Kersa paduka rawuh wonten ing ngarga kilasa Anoman, wonten timbalan. Diutus dening Prabu Duryudana supaya aku ketemu karo Bima Suci Catur Netra. Ingkang wigati merga wis kumolancang sarta wani nerak pacak nerajang pewaler si Bima Suci nggone mecanggrah ning ngarga kilasa ora weruh sarta ora ngerti lamun ngarga kilasa kuwi klebu wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina. Dadi upama Bima Suci kuwi mapan ana negara utawa ning ngarga kilasa mesine kudu nyuwuni dipanilaing Yai Prabu Duryudana. Lah kok dadi
kewani gedangkrang lungguh ana ing percerabakan ngargo kirasa mongko tanpa nyuni dipanilaing Nalendra Ngastina. Mula Bima Suci tak anggap keluputan. Luputing Bima Suci ana dawuh pangandikan Kyai Prabu Dirudana supaya pendhita anyar iki kudu lunga saka ngargo kirasa. Yen gelem lunga sarana becik, syukur bagi sewu. Nanging yen to ora gelem lunga kanthi becik, aku ingkang bakalan jodhak lenggahing Bima Suci saka ngargo kirasa senggono. Anoman malumpat sampun prapteng witeng Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudya yukuru aking. Om. Anoman kok sajake nesu. Sajake nggih sajake. Dek Mate, pripun? Niki salah set. Salah set pripun? Sampeyan mang lunga, sampeyan mang lunga. Riki diganti karto marmo. Oh nggih. Gunane napa wong tuwa-tuwa niki nek kon belum mlayu kabeh? Oh. Nek ana karto marmo ora sing tumandang karya. Ha nggih. Nah, karto marmo duduk sini. Iya. Iki mesti arep ana apa-apa iki nyemelangi kahanane kaya ngene iki. Pendirangan mripate senggono. Mripate ana sene ya wis abang kabeh. Pas ditetesi mbok menoh. Nuwun sewu sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten, kula nyuwun pamunten, kula ingkang dados sepalang. Lho, dasar ngopo? Kula siswanipun Bima Suci. Kok sik? Kowe wis dadi pendhita kok isih deku-deku ning ngarepe pendhita, mongko Bima Suci kuwi pendhita anyar. Lah kowe wis dadi pendhita pirang-pirang puluh taun kok dadak suwita karo pendhita sing anyar wujuding Bima Suci? Apa wis totok jajaki kawruh jero cetheke si Bima Suci? Babakan kawruh menika mboten katondo, lamilan botenipun tiyang menika madeg Brahmana. Nadyan kula sampun puluhan taun madeg Brahmana, ewedene Bima Suci nembe. Pinten dinten anggenipun madeg Brahmana, nanging menawi wonten ngelmu ingkang migunani itu merapi nganoman, paripaksa kula kedah purun suwita dhateng pendhita ingkang peparab Begawan Bima Suci. Welah dalah. Yen ngono kowe dadi pepalangku. Nyuwun mapunten mboten atas kula wantun, nanging gandheng panjenengan meksa paripaksa kula iki meksa ngunduraken para sata Kurawa. Welah dalah. Ora minggah ngarepaning Basukarno. Tak slentek talinganmu ora gograk marasmu aja dundang Narpati Basukarno. Monggo kula tur nyobi katigayanipun Anoman sinuwun.
wiwit biyen dumugi sepriki Anoman menika napa mboten tambah umur nggih, Man? Lah. Pendak taun Anoman ki ulang taun. Dadi tambah umure. Happy birthday. Anoman urip ora mah umur, ndak umur ki wong piye coba katakan. Gumun kula. Gumun kula lho. Gumunmu apa? Wit mriyen dumugi sepriki Anoman menika kekuatane mboten suda-suda. Anoman menika kekuatane mboten suda-suda, mboten nate kula kinten kasektenipun menika mboten suda wonten lho, Man. Tangane ya atos. Kowe urung nyoba nggawa tumbak perjumamu. Upami kula menika butuh tumbak, mesti tumbake disaut Anoman, kula malah kena tumbak kula dhewe. Gada, godo nggih ngantengi mawon. Godo di sendal munggah candhak Anoman tutuk ke sirah kula jengklit niku sapa-sapa wis nganggo. Gir nggih ngaten. Dubung-ubungke mengke keneng kula dhewe niku wis biasa ngono. Ah, kandhak mlaku tuk swaluke Mbah Semarante hawalah. Sapa iki sing isa dijak nang pabaratan? Satama tumut. Lara untu. Oh. Mboten melu. Mboten. Asing melu. Nggih nika, rombongan kula kok pirang-pirang. Sapa sing arep maju? Wis tak bedhek. Wis tak bedhek. Anggere tak umum kene iki sing bengok mesti menungsa kae. Ya lodong lah rambangane ra ana sing perang. Cit. Suaramu kok rada gedhe. Susu-susuhe mboten medal. Arep maju po? Arep maju po? Mung suwe. Mung suwe Anoman. Wah, Kartomarma iki ora iso ngrampungi karya. Ngantase menungsa-mungsamu kok mundur. Nek cara aku isin ya, Cit. Isin. Menungsa kalah karo munyo. Tandangi Anoman tok ajar mundur anak Prabu Karna iso ketemu karo Bima Suci kowe entuk ganjaran Anoman tuh gimana? Neng kono neng pabaratan kula terus piye Anoman ketemu aku kelakon ketemu karo mbok metu kedadaran ngrasa e metu wae ya, Cit. Oh, bandom sandal ora. Omong kok nang jeron kotak, metu wae. Ora janjane kowe iki nek wayangan iki nggo gamelan dhewe apa piye? Kok ting klontreng ora? Topong rame kan. Maksude topong rame. Topong rame kuwi nek utuh budi nuthuki kaleng. Oh. Pun mboten sak kaya Anoman niki ndak kencan wektu Anoman kelakon cek. Cek cangkang siramu modal tereng awe. Sesengkuni iki ngapusi. Jare mungsuhku Anoman. Milih sapa-sapa ana? Aku ana, Kakang Garukaca ana. Kakang Antarja ana, Mak Jrik Setyaki ana. Mengko arep milih sapa? Wedian. Wah. Kok komplit. Udus.
Bapak-bapak pancen muridnya bibi-bibi masuk cipu, pernah-pernah. Ano antar sini, ano gegegegadu kocok, ano antar jok. Setiawan. Setiaki ya, Setiaki. Lelelele, nah aku maju bapak-bapak ribasannya. Susu-susu. Sulung melebung genggeni. Iwak kecemplung ana ing pupu. Apa? Iwak kecemplung pupu. Iwak kecemplung wuwu. Wuwu apa pupu? Wuwu. Iwak kecemplung. Ora bakal iso urip neng bakal tekaning pati. Habis terus ora wis pepenake nek perlu sengkuri bola. Aku ora perlu wae. Bajikur sesa sampean ngapusi aman. Sing maju niku mboten neng ana man neng gegegagadot kaca. Antar josen Setyaki komplit sesampean niku wong tuwa sesenenge ngapusi. Sesampean niku pate lho. Papa pate. Ning ngomong-ngomong kok digugu sampean niku cuman ngapusi. Ora seneng carane kaya ngoten iki. Aduh yo. Kok. Koko Prabu. Anggemmu aku sapa? Didumuk dadane dunek-unekke. Kok kula kinten nek sesengkuni. Bibi. Biasane sesengkuni niku bebar-bar niku terus maju. Mboten ngerti nek sesampean. Nyu won pangapunten. Sesuk meneh. Ora ngawuh gawar ngawur kaya ngono kuwi. Presane bayi akeh. Narpati di dodok jadani apa ada pada ke lawang ya ta? Anoman oraming gak sengarap aku mengkolok karo kowe senggon. Ditembange iki kaya. Ya. Lah ora ana pamundutan iki rasa wae. Hus. Kanca-kanca protes. Wah iya. Ya ora apa-apa. Yo iki tembange. Ya. Bos sesuk sindene tambahi gong. Wah. Pembagiane kangelan. Mapat-mapat wae. Ya. Yeah. Sing dilongi yogane wae to. Ha iya. Ora apa-apa. Jane ra sanggo saron kowe gayeng lho terus gayeng. Wis rasa. Nembang apa, Mbak Iu? Ya. Wis kebacut ta iki ning aku komentar iki ning nggon komentar apa jenenge iki chatting iki kuwi kabeh do kapan Mbak IU ha iki lho ana sing muni IU ngono barang komen kok ming IU tok mbok nyawe terus maksudte ayo nyak maksudte iki namamu wis sudah mulai terkenal iya elek e Pak apane jenenge sing ngomong sapa tak omongi to tak omongi tak omongi ya sing jeneng
parapan kini elek. Oh, ini marah kondang. Biar ada sindan jenenge butomblok. Loh, ini kondangnya ya ora umum. Mulanya di parapi elek ini ora apa-apa. Ini penting tomblok tiba-tiba iu. Loh, ora apa-apa. Jenenge iu ini kayak apa barang perubahnya. Wala. Dan kemiu tenang. Kencang jalan. Ayo, di bawah ni. Ayo mbok, kok seneng ana kok genah-genah ke. Lah ya kudu digenah ke ta ya. Ayo. Ayo nembang. Ya, sak senengmu apa? Kira-kira sing kowe sing kira-kira selama pandemi, selama climan iki ora metu apa? Ya, ayo karyane Pak Mantos ya ora apa-apa. Kanca-kancaku iso. Aku ora ngerti sing ngaran semene ringane Pak Mantos ki. Pak geter Pramuji Widodo. Mula kowe ngaranono tembange Pak Mantos kuwi apa? Sing gayeng wae, Gong. Ha iya. Sing gayeng. Heeh, duet ya kena. Oke. Duet wae, Pak. Dik. Weh. Sing kaya apa kae? Sida apa? Sida apa? Ah sida. Ha iya. Yo. Kayak kita pelagunya pertama kan? Mas-mas, sita apa orang mas? Jopi jer semoyo, aku mengku gelor. Lelalele, lelale, lelalele, lelalele. Ong kwewe rapal kok orang. Ijep-ijep. Ngurep-urep karyane Mas Mantos. Dore dore dore. Ah. Ya. Duh aku gek lali ya. Ora, kok wis kesinden tabak. Anane aku ora bakal lali bang kecipir kembange nang aja kuwatir. Aku ora neka-neka. Ade, ngono kae. Ngopo kuwi atut. Ayo. Mangga. Apik. Ade du. Aduh dik kok ade du ora. Ya. Sing lanang sapa? Sing lanang digoleke terus. Oh iya, iya. Ya. Sapa, Pak? Nganggo buka nganggo apa jenenge apa HP tulis syair sida apa ora terus di pateni powere wong kok ora iso nganggo HP kok pateni powere ya ora metu kowe ya dipaksa ha iya yo mangga sing ngono jenenge sing dik Sita apa ora dek ngono si Heru ya men ra apa-apa. Ayo. Ayo blenggor. Ya. Ngadek. Iya aku meng manut karo karepe kanca-kanca. Ayo. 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 Belenggor jumeneng jejer karo Mbak Ika. Engko nek kleru lho ora engko nek. Dir. Dik kok dir. Wah. Anu, kadikei anu carutane, Nes. Di demek, engko nek peteng mah bingung. Kok peteng piye? Engko nek HP-ne peteng dhewe terus. Duh, piye iki ayo ngerusak gamelan. Heeh. Mangga, apik iki. Wah, wis kaya sapa? Aku wis ngerti kok batine.
Aku ngerti batine kapan ya aku iso dua trombak iku. Iya. Ngono apa? Apa ya ngono? Yo, dadah. Biasa. Jogete ya tenanan. Eh. Ngapa iku? Anggo cium tangan bareng. Ngapa? Cium tangan bareng. Ora apa-apa. Ora masalah. Aku iki kerep dicium tangan ro heruwe kadhasen kok. Wah. Jadi yo kendel tenan. Ha iya. Karo ngiling-ngiling karyane Mas Mantos gandeng ora ana pamundutan ya awake dhewe ngaturake sing beda karo adat sing wis ya Tru. Iya, ora dadi ngopo. Sing siji kae apa to sing biasane kae. Manis gulane Jawa nanana nanana apa nanana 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 ampiang kulane Jawa ya ana na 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 sesuk bengi saya meneh sesuk bengi iki sing ulang tahun Bolosena. Oh, Bolosena. Mula rombongan penggemar awake dhewe sing ulang tahun. Sesuk digawe meriah meneh, Tru. Iya. Saiki duet meneh. Ayo Pras karo Kiswan. Ya iya, iya. Ki ya temokke iki. Heeh. Satru mung kuwi cangklang. Ha iki ora cocok babar blas kok lur iki. Ha iya wis ben ra apa-apa digawe cocok. Ayo gendang. Suwen. Oh, aleman. Apa wong ragune urung disebut kaya goleki nang HP. Aleman ora. HP cross. Ya wis ben ora. Ya monggo. Lagune apa yo caloro duet sing gayeng apa? Aja eh. Oh, aja sembrono iki wis pentas e malah harga sembrono. Jare ampyang. Oh ya. Ampyang kulane Jawa. Ya Mas ya. Nenana apa kelapa dadi wong lanang aja sembrono. Aja sembrono. Ya ben. Heeh. Tuwa yo men. No, kapokmu kapan ora. Iya, Nduk, ngembang, Nduk. Sik. Nduk, Nduk, dengkulmu melacak iki. Umurmu wis sak mbokmu, Nduk, Nduk. Mboten napa-napa, Pak, yes. Mbok nek karepe arep gelem iki. Suwe-suwe. Edan ane. Ayo, kaya ngapa? Wah, tulung tutukno cengle kuwi. Iya, wong kok le alemane ra jama-jama. Iya, apik iki mau jenenge nguri-uri karo tinggalane Suwargi Mas Mantos. Ah iya, tembange kok apik-apik lho. Iki mau ya. Awas ini aja sembrono. Ampiang gulane Jawa. Ah, sing ngehit ya. Ndak pundi, Mbak Ayu. Padahal ndak pundi. Oh ya, apa? Oh ya.
Werna-werna akeh tenan lagune iki. Sing gawe apa jenenge? Kangen, wong kangen, ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu kusine biru. Rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu ora gusine biru kaya. Mangan dhuwit tak. Wah iya. Sepur asepe metu dhuwur. Wila iso di ngono to. Iso cerdas. Sepeda asepe tidak ada. Uang asepe metu bokong. Uang kok asepe metu bokong. Sok muni sok ora. Nak diciutke yo mak. Nak diambake yo. Beca asepe metu telak. Ong beca ada yo yo. Asepe metu telak. Ya warna-warna yo. Wah apik pokoke. Iya tenan. Wokah tenan to nek gelem ngopeni wokah tenan. Aku ditokke dikompake tetap menjadi sesuatu yang apa tembang-tembang yang ora kalah apik karo tembang-tembang zaman saiki. Heeh. Ora kalah apik ro. Bubur asmara barang. Bubuk-bubuk asmara. Ora kalah apik karo apa jenenge lali janjine. Tenan wis ya suatu saat su diklumpukke terus supaya aja nganti ilang ya wong nyatane biyen Mas Mantos ki yo melu momong kowe karo aku. Panjenengan iki yo akrab karo awake dhewe. Heeh. So tak kone nglumpukke. Sapa sing tak kon nglumpukke? Ayo geter kuwi. Ha iya men dicatet. Nek nyatet tapi lho geter kuwi. Tulisane ae iso digawe kaya ketik apa jeneng iki ukiran kae. Ah terus tureke ndolet. Ayo sing jeneng supaya kaligrafine. Ah kaligrafi kaligrafi op. Ya. Ndoro Janaka arep tedhak ning pertapan Ngargo Kilasa. Sowan ning gone Begawan Bima Suci. Weh. Bima saiki ngadeg pendhita apa? Ah terus bibi kon ngapa? Pendhita engko nek nek cantrike rada merosak sithik terus gedhe munggah. Rosak tate mak petenteng-petenteng. Ya wis rampung. Lah wong sing jeneng bapak iki ninggali penyakit dhewe-dhewe kok ya. Edan. Dara tinggine tinggalke kakangku, gulane tinggalke aku, ayo. Wis adil. Ha iya. Sembah nuwun bapak. Adil. Janeng yaneng taloko katilange bisa mambang pantepas sulan upamaneka sinekarya lintang tulya kusuma yana sumawur Oh,
lewat langening kalang gimana gelar pandahan muncar inon ler kekonang surem sorotetan badan sasampunipun ketinggal sareh penggalipun kula ajeng nyuwun dawuh den endika niku jane ajeng tindak pundi Kakang Semar kula miturut pawarto ingkang wis mebar warata saing denging jagat ana pandhita anyar katon ingkang bakal anggelar kawruh kasampurnan tanula kejaba mung sang penemban Bima Suci ning mapan utawa lenggah ning arga kelasa mula ora lega rasane atiku Kakang lamun to durung bisa ngaut pepadaning sang wiku dibya ya sang Bima Suci Kakang Semar Badranaya samareka den prayatna samurires eka balik ong titiyoni kondoyoni trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bima Sakti ing wala niku langkung prayogi menawi telu mekaten Gus ujub sarta kegayuhanipun ndara menika utami monggo kula dherekaken anak wajan ingkang keri Kakang Badranaya kulat mara sang Arjuna asmana kang kamanungsan gelar pandahan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang om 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 mastu nomo sidam sekarang bawun olanggeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Wah, pun apa di? Ngambali murmeng dados saturipun ingkang rayipun Manikmaya. Kawontenaning kayangan katraking goro-goro ingkang sumundul ngawiyat. Satemah kathah para jawata para durandara ingkang samya ngungsi pados papan pandelikan
jerih katerak ing goro-goro kakang. Ah, kekilapan menopo paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nyumurupi dateng mubah musikipun jagat raya. Jernyatanipun samangke wonten satunggiling brahmana ingkang gedhepok wonten ing pesanggrahan utawi ing pertapan Ngargo Kilasa. Wontene brahmana menika kala wau peparab Begawan Bima Suci ingkang boten sanes kejawi namung wayah paduka ing Jodipati menika pun Werkudara. Werkudara kalepatan tu maraping kadewatan krana wantun agelar brahmana wonten ing Ngargo Kilasa. Kamangke riyin lepatipun mapan wonten ing pundi? Krana jejeripun satriya wantun nilar dhateng kasatriyanipun. Tumunten agelar brahmana wonten ing Ngargo Kilasa kakang menika lepat tu maraping kadewatan. Lha nuwun sewu. Werkudara mboten angraca dhateng kasatriyanipun menika mboten. Namung sasampunipun piyambakipun menika nalika semanten pinanggya kelawan dewanipun inggih menika Sang Ruci Bathara. Terlajeng pikantuk wujudipun ngelmu inggih menika ngelmu kasampurnaning gesang. Tumuntun sak mangke Werkudara agelar brahmana menika ing wigatos namung badhe kepengin inggih menika maringaken ngelmu menika dhateng Sagung para titah ingkang pantes lan trep nampi ngelmu. Amargi ngelmu kasampurna menika tumrapipun bratasen inggih pun Werkudara menika sampun inggih menika punjul-punjuling ngelmu utawi pepan puntoning ngelmu utawi pantok ingpun ngelmu. Mila awon menapa lan kula kinten boten wonten lepatipun menawi Werkudara menika tumrapipun nyebaraken ngelmu menika kala wau jaran menawi titah menika sedaya mangertos babakan ngelmu kasampurnan satemah jagat menika badhe hambabar katentreman, hambabar ayem boten badhe wonten raos menapa-menapa sarta boten badhe wonten cecungkran wonten ing alam padang menika. Nanging tumrap kula Werkudara lepat ing mekaten kakang Trada sampun ngantos paring pangandikaning kathah-kathah. Sakmangke Werkudara badhe kula jugaraken upami Werkudara mboten saged kula jugaraken tetep Bratasena badhe kula boyong wonten ing kayiwangan kula cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka kakang. Gunjang kanjing langit kelap-kelapatun lir kincanging risang mawe gandrung. Kencang waru doyong, pak pong, buk bolong, kali codi, sopo sing gawi. Nah itu lo mengatakan, jerpang wasu wonton astu paduka di Prabu Bathara Guru, kalau semangka akan. Namun menawi wonton bobol, boroting lampan, sampun ngantos penjirian. Lajeng nyuwun tulung dateng ngerokong, si dipang dalu dajar kula sampun ngaturakan sarto, ngemotakan dateng Adi Prabu Bathara Guru. Monggo kakang sak mangke sesarengan mandhap wonten ing Ngargo Kilasa. Ha nggih, monggo dikula dherekaken Adi Pramesti Bathara Guru. Dewa-dewa sukata ngutani. Di karna ning kaswase yen aning marga memalat kung dosang Kuntawastramaja ing wah satriya Madukara yen ora kleru kekasihmu Raden Janaka Penemban nyata pandhita ingkang lantip panggraita
Paduka sampun mangertos dhateng sowanipun ing ngabdipun Arjuna. Mesthi kemawon Paduka ugi sampun mangertos sababipun menapa dene kula kraya-raya sowan wonten ing Arga Kilasa. Wah. Janaka. Yen pancen wis madhep mantep ngono bakal nyuwun kawruh kasampurnan. Ora usah bakal ngenteni sesuk. Dina samengko bakal tak wejang wujuding kawruh kasampurnan mara gage. Ulungna astamu ingkang sisih tengen kene Janaka. Netra sang Begawan Bima Suci rinapal mantram sakti winejang sarana batin Sang Arjuna anampi kawruh kasampurnan tan prabeda nalika Sang Werkudara pikantuk kasampurnan saking Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardikengrat dupi binuka paningaling Sang Arjuna dadi padhang trawangan mesem ing wardaya Sang Panengah Pandhawa wau. Madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng Sang Tiamanah engkung sumungkem guling. Duh penemban dupi kula nampi sasmito tuwin kula nampi wejangan kawruh kasampurnan kados ingkang sampun paduka ngendikaaken adyan lumantar batos nanging padhang trawangan manahipun ingkang abdipun Arjuna. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penembahan. Wah. Jejering satriya riwis nampa kawruh kasampurnan. Gunakna kanggo memayu hayuning jagat. Gunakna kanggo mbabar katentreman. Bojo kanggo ngobak-obak lawan katentremaning jagat sawigung. Nanging jejering satriya ana ing pundhae sinampiran pakaryan ya kuwi gawe tentreming jagat. Mula lakonana kewajibaning kasatriyan aja nganti mengeng kelawan jiwaning kasatriyan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Langit kelap-kelapatun lirkin canging risang mawe gandrung Werkudara rajuten nggon kita madeg Brahmana ning kene ora ana Werkudara ning kene anane Bima Suci. Kita ora usah dadak ngaku Bima Suci, ngerti yo? Kita adu arep kelawan diwaning para dewa ulun Sang Manikmaya ingkang sayekti ngerti kelawan jeneng kita. Kita Panengah Pandhawa, ora ana Panengah Pandhawa sing ana Bima Suci. Yen kowe goleki Werkudara tekesi kleru dalanmu mergo ning pertapan kene lenggah Sang Bima Suci. Apa ulun ingkang bakal mbabar kita wujud Bratasena yen pancen bisa para gage Bathara Guru. Thank you.
Ya Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa kambahungke. Penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono kula ingkang sowan. Kula nalindring amarta Prabu Puntadewa sumawana kadang kula ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Estine manah namung badhe purwita dhateng paduka Sang Penemban Bima Suci ingkang pranyata. Asmanipun Sang Penemban sampun malimbar angebeki jagat menika ngantos keberbeken dhateng mandangipun Sang Bima Suci. Duh Penemban, mugi parang ngandika anampi dhateng paswitanipun ing abdipun Puntadewa. Malah kinarya tandha bektinipun ingkang abdipun Puntadewa sak mangke jejering cantrik kelawan pandhita, jejering cantrik lan sesembahanipun keparenga paduka anampi dhateng sembahipun ingkang abdipun Puntadewa. Penemban, babar Sang Bima Suci. Nama Sidam sekaring bawono langgeng Puntadewa Kresna ulun ingkang momong lawan jagate Bima Suci sayekti nggone kepingin medharake kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal awus kalaksanan nggone wis mapan minangka brahmana ing parabeng Bima Suci ya Bima Sakti ora kudoro menang kageku piye kaya wis cukup tekan semene nggon kita medhar kawruh panunggalan kawruh kasampurnan. Ulun kundur makayangan Balya minangka satriyaning praja Ngamarta nggir Puntadewa. Sinuwun Puntadewa? Iya, Petro. Dara Kresna? Iya, Petro. Wela. Sami suwita Begawan Bima Suci. Niatku pancen ngono. Ah, nggih, ngisi formulir. Ngisi formulir uang pendaftaran 250. Mereka dereng pikantuk napa jenenge? Laminating. Laminating. Mangke apa nilai STTB lan SLB sak pitulute niku dilaminating dados ke setunggal terus diaturke Sang Begawan Bima Su. Bima Su sapa? Kok wis malih Ndara Werkudara? Wah, wis Petro. Wah, tiwas tawa formulir ora. Sampeyan nek wis ora dadi pendhita niku formulire dilorot kok iso nang kene. Wis kabeh tak tawani formulir. Lha nuwun ajeng suwita. Weh, penduduk saking kula saking anu ngono. Sangu Banyu. Wah. Sangu Banyu ke ajeng suwita Sang Begawan Bima Suci. Nembe sakit darahipun mengge minggah sampun boten nampi pasien. Aduh sampun nggih. Oh aneh-aneh rumang saku pono kawan ki nek ora do gojek kok kaya gatel lho cangkeme mbok dikukur maning ngomong kok mbok dikukur. Awang cangkem gatel pengen ngomong kok kon ngukur.
omong ya bebas wae to. Omong niku ora entuk ora ana larangane kok. Kulo tak takon, undang-undang napa sing ora entuk omong? Ora ana. Bicara itu bebas. Lho la iya entuk wae. Ning rak yo ngerti to ning arepe pepunden-pepunden. Iki sapa? Aku sapa? Yai Prabu Puntadewa ku sapa? Werkudara sapa? Janaka sapa? Lho la sapa kok malah takon? Piye piye to jane iki maksude piye? Sopo? Sampeyan iku sopo? Lho, aku ki ratu. Lah sing ngomong sampeyan RT ya sopo? Ngentekke waktu 4 menit. Iya wis ora apa-apa. Ben sah. Iya ya. Ah, dadi pendhita barang. Iya, Petro. Nggih. Ngelmune napa? Wah, aku lah arti. Kulo kaya ngelmu. Nek sampean iso mbatang ilmu kulo, kulo mau guru karo sampean. Wah, kaya ngopo? Niki driji kulo teng mriki. Nggih ta? Nggih mboten? Yo. Niki piye supayane iso kecekel? Niki. Niki supaya iso dicekel. Niki. Supaya iso dicekel. Iye Petro. Untuk Dewa. Kok ora iso kecekel? Ora iso, menone angel. Lah niki ngelmu niki lho, kita. Niki tinggi-tinggi teng mriki. Niki supaya saja. Hut. Yo, ora iso kecekel. Lho metune, metune. Hut. Kok yo angel ya. Ratu-ratu udah dihapusi. Agak buatan iso, niki mengelmune wong edan kok. Loh, niki ini usura kena. Usura kena, wong tangane dhewe kok. Oh, trondolo. Pancasila, Pancasila, Pancasila. Pancasila, Pancasila. Niki? Garuda Pancasila. Sik, ra tekan. Niki tak kekep niki. Driji kula sing tengah sing pundi? Udu. Kok yo angel. Rap. Hup. Ya, driji kula sing tengah sing pundi? Iki. Iya. Wong edan. Barang kecekel kok ngutek-utek upil. Kan kula goleke. Wis-wis stop stop. Petruk karo Bagong wis. Gareng-gareng. Kowe ndek apa meneh, Kong? Aku wis kentekane, aku ya wis kentekan. Ya wis, engko sesuk bengi ya, Kong.